Shalom. Selamat pagi Bapak, Ibu, Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam renungan harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Bapak-bapak, ibu-ibu, lan sedherek-sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng enjing. Sugeng pinanggih wonten ing renungan padintenan. Dinten menika Rebo 7 Agustus 2021. Saderengipun kita nyuraos pangandikanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Doalah Rama kasuwarken, kepareng kawula nyuwun panuntuning Sang Roh Suci. Supados sanggen kawula sami nyuraos mirengaken sabdo pangandika paduka tansah tinuntun saged mangertosi dumugining saged nindakaken ing sauruting gesang wonten ing Sang Kristus kawula sami ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, jejer renungan menika inggih menika bisa rumangsa. Wawasan saking Lukas 18 bab 9 dumugining 11. Kepareng kawula maosaken ayat 9 ingkang mekaten. Lan marang wong sawetara kang nganggep awake dhewe sampurna sarta ngremehake marang wong liya, panjenengane paring pasemon mengkene. Persederek salajengipun ayat 12 dumugi 11 monggo panjenengan waos cariyos bab tiang Farisi lan tiang juru mubu beo. Para sederek, kita menika sedaya tiang menungso ingkang boten sampurno. Ing sedaya lampah gesang kita padintenan, kita tansah dipun kupengi dening dosa. Sanadyan kalanipun wonten ingkang ngalembono kasainan kita, nanging tansah kemawon wonten kekirangan kita ingkang nuntun dumugining kita inggih dumawah wonten ing dosa. Pramila mboten wonten setunggal tiyang ingkang estu-estu leres. Mila mestinipun mboten wonten tiyang ingkang saged gumunggung rumaos langkung sae tinimbang tiang sanes. Sampun boten sak mestenipun menawi wantun gumunggung mekaten. Persedere ingkang kinasih, saking wawasan Injil ing dinten menika ketingal menawi Gusti Yesus menika prihatos. Kaprihatosanipun Gusti menika linandesan dening cara gesanging sawetawis tiyang ingkang sok asring nganggep dirinipun menika leres, lajen nganggep tiyang sanes menika tebih saking kaleresan utawi asring dumawah wonten ing kalpatan lan dosa. Gusti Yesus kersa ngleresaken bab menika kanthi paring pasemon. Kawontenan pun tiang Farisi kaagem dening Gusti kangge nggambaraken tiang ingkang rumaos tansah leres lan pantes nyaket dumateng Gusti. Wondene juru mupubia menika nggambaraken tiang ingkang rumaos mboten leres lan mboten pantes nyaket dumateng Gusti. Mila namung saged nggetuni tumrap kalepatan lan
dosanipun. Para sederek, sikap gesang ingkang kados jurumupubia menika estonipun ingkang gadah raos bisa rumangsa. Lah menika ingkang dipun kersakaken dening Gusti nyrambai sikap gesangipun para pandherekipun Gusti. Inggih kados kita sedaya menika. Raos bisa rumangsa badhe nuntun kita saged mawas diri. Mila kita tansah betahaken Gusti. Pramila para sedherek, monggo kita ningali diri kita piyambak-piyambak. Menapa kita taksih ngrumaosi minangka titahipun Gusti? Mestinipun taksih. Lah menika ateges kita badhe tansah ngrumaosi sedaya karingkihan gesang kita minangka titah ingkang kathah kekirangan dosa. Mila lajeng kedah sumarah tansah kumandel dumateng Gusti Allah. Boten pantes lan boten saged rumaos langkung sae tinimbang tiyang sanes. Amin.